Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah, la hawla wa la quwwata illa billah. Aqulu qawli labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Amma ba'd. Hadratal muhtaramin, para bapak alim ulama, para kiai kang dimulyakaken Gusti Allah. Yang terhormat bapak-bapak pengurus KBIH Al Kausar yang sangat kami hormati, utamanya Bapak Kepala Desa adalah staf pamongnya yang sangat kami hormati, sahibud dakwah sebagai calon duyufur rahman, duyufullah, Ananda Sapawi yang sangat kami muliakan, yang dimuliakan Allah. Bapak-bapak hadirin segenap para undangan rahimakumullah, monggo kita sarang-sarang muji syukur datang Allah atas segala limpahan rahmat nikmat ingkang selalu dipun paringaken dhateng kula lan panjenengan. Bukti lan nyatane dalu niki panjenengan dalam keadaan segar bugar sehat wal afiyah. Mugi tansah paringan panjang umur, paringi husnul khotimah. Rahmat ma'assalam muga tetep katur dhateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Para bapak, para sederek ingkang kula mulyakaken, kula atas nami wakil makili anak kula Sapawi ing saat menika sekaligus pamitan dhateng panjenengan. Insyaallah mau dipun naturaken tanggal 26 badhe berangkat dhateng Mekah dan Madinah. Muga-muga diparingi selamat mulai berangkat saking griya ngantos perjalanan wonten Mekah wonten Madinah diparingi sehat sehat lahire batine, saged nglaksanaken syarat rukune eling lakoni ibadah haji ngantos wangsul selamat mendapat predikat hajan mabrura. Amin ya robbal. Kangge panjenengan sing ndongakno muga-muga taun ngarep nang iso lunga kaji. Dene taun ngarep ki gak iso ya taun ngarepe maneh nggih. Taun ngarepe maneh gak iso ya taun ngarepe maneh. Wau pun diniati kali adik kula Kaji Nawi wau, dodong wong iku nek niat-niat apik senajan durung nglakoni, tapi wingi niku wis diganjar mbek Gusti Allah. Nek niat nglakoni elek, nek kate nglakoni elek, nek durung dilakoni niki durung kenek dosa. Lah enak nek nglakoni barang apik jek niat tok iku lho durung dilakoni wis oleh ganjaran, tapi nek nglakoni elek senajan wis niat nek gurung nglakoni temen gurung dicatet dosa. Lah penak sih. Monggo niat kaji mawon nggih. Masih gak duwe dhuwit dene sampai bongko gak kaji oleh ganjarane niat. Padahal an-niyatu qasdusaiin muqtaronan bi fi'lihi. Dadi niat iku kudu dilaksanakno ambek dilakoni. Niat tok rek gak adek lapo-lapo ya. Nah, ana sego iki mek niat mangan tapi gak dimplok ya diwasno enak. Para bapak, para sederek ingkang kula mulyakaken, kula wau dalu ten Yai Nawar Mbakas. Kaji apa wingi rek? Kaji nasab, nasib, nisab. Saiki ganti saiki. Meneten kene ya Yasin. Menjane kiai iku gak kentekan lakon. Kulau kanal bakru widadal li kalimati rabbi lanabital bakru qabla antam foto kalimati rabbi walau jikna bimislihi madada. Seandainya segoro digawe mangsine, wit-witan sak donya iki digawe pulpene, lemah iki digawe bukune, iku lho gembeber kalimah Gusti Allah sak ayat ngene gantek. Lan iki kiai ku gak kentekan lakon ngaji sak ayat itu umetno sampai subuh lah gak mari. Nggih ya. Mosok kalah karo wak pita.
Pak Pidalang kok lakon apa iso kok lah nggih ya. Nang kadhe kok takokno lah lakon apa kok lakon tolmu. Ngoten. Lah nek kentekan lakon niku lho lah nggih ya. Nglane Yai Kusen iki dincirit-incirit yo an. Lah nggih ya. Gak diterangno kabeh. Kula meneh ya jek ngaji maneh nglumpuk nggo Durja 3 dina rek. Masih ngene ya mikir ndah ya. Para bapak, para sederek, sebab gua Mekah niki enjene perjalanan sing angel, tapi nek Gusti Allah gawe gampang ya, gampang. Dongani ya Rabbi bil baitil atiq sangilana husna tariq waj'al lana khairar rafiq hatta nakuja bisalam. Nek sampean wingi dijak maca labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika lak labbaik annal hamdalak wal mulka la syarika lak. Lak ngoten wingi dicoba iki ya iki ambek direngeng-rengeng nggih ambek mikir iki karangan di sing kena diiris iki rek lho ya sing ngene iki cepet nggih ya mbok mbek diapalno ngene teko mah labbaik Allahumma labbaik be makne arek-arek dikandani ngono iko ae dikuwak ngono yakin tahun ngarep sudah rek ngono monggo bareng kali kula labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika lak labbaik annal hamdalak wal mulka la syarika lak ya Rabbana ya Rabbana ya Rabbana ya Rabbana ya Rabbana kun haunana lil haji bi baitil haram. Moga labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika lak labbaik annal hamdalak wal mulka la ya Rabb Zamzam wal maqam warukni wal baitil haram salli ala khairil anam wal ali was-sahbil kiram labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika lak labbaik annal hamdalak wal mulka la syarika ya Rabbi bil
baitil atiq sahil lana husnat tariq waj'al lana khairar rafiq hatta nakujja bisalam labbaik syarika lak labbaik annal hamdana wal mulka lak ya Allah biha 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 ya Allah bi husnil khatimah labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika lak labbaik annal hamda lak wal mulka la syarika lak. Bapak-bapak, sederek-sederek, ternyuwe wong katene berangkat haji. Karena di hadapan Allah wong haji niku nawaitul hajja wal umrata wa akhramtu biha lillah. Diadani Allahu akbar Allahu akbar. Wadane ya ngono. Kaya adan Durjo. Ya adane Guk Darso iki. Ono wonge. Wah, wadane tok iku jiane. Nggih. Burung kene wis go Masjid Nabawi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wonge jutaan. Kula biyen lunga kaji pertama tahun 92. Kula syukuri alhamdulillah kula lunga kaji iki jange ping 5 jange niki barengi pawi niki. Kula pun oleh 5 jange niki alhamdulillah. Kula nirok-nirokno sing imami nggo kono. Jenenge kaji ku nek kaji nyar-nyaran. Kupluke gak tau dicopot. Nang kali kuplukan putih. Tapi aja dilono jambor-jambori lho rek. Sing gak kaji kuplukan putih jambor-jambori ayo. Nang dia kuplukan putih. Tuku jobah. Tuku serban. Kula ngimami ku ya anjene seneng. Biasae ngono ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wonge jutaan amin. Kula coba nggo langgar kula.
ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin enteng, amin. Jan mek telu. Mulane aku saiki nek ngimami wis gak tek-tekan biasa ae. Wong telu gaya-gaya. Dene nek kula nepaki dondang khotib nek salat Idul Fitri ten masjid alun-alun kok masjid Jamek Mojokerto ngoten niku nggih tak gawe gaya lagu Mekah sumbut amine. Wong mek loro ae. Bismillahirrahmanirrahim. Amine amin mek telu ya nara. Di kula saniki nek ngimam nduk langgar kuwi biasa bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ngono ae wong telu ae kakan gaya. Wene sing ngimami sadurunge wis muni sampu. Wak tadilu. Leren oleh wak tadilu. Aku ben apa sih wak tadilu. Prasaku tah ngelingaken sangune. Sampu. Wong jam bideng-bideng tetek. Sampu ping telu ya wak kowe pungkasane wak tadilu. Rungokno lak ngono. Wak tadilu. Apa sih wak tadilu ora. Akhire benjing kula teko ndawuhi siki ambek ngelingno sing ngimami rek kok sawangane koyo sampu. Kaya ngelingna aku sangumu. Sangu sing ndi wong kaji sing separo utang kok. Sangu. Pungkasane ku sofu barisane sing kewenceng lurus wak tadilu. Nek dirungokno kaya wak tadilu. Wong Arab nek ngomong gak tape genah. Wak tadilu. Iku wak tadilu ngadeg jejeg pepetan aja sampe ana luwangan pundak ambek pundak. Pas iku wak tadilu. Mari sofu barisane njenengan nek ngomong wong Arab sofu wak tadilu. Wak tadilu sing rapet sing kenceng. Wa mati Allahu akbar Allahu akbar. Syadallah la ilaha illallah. Wa mati kerutu. Allahu akbar Allahu akbar. La ilaha illallah. Jamaah kemerau tuh katik budal jam 3 subuh kari wis lak padha ambek Durjo. Subuh budal jam pira? Kemarau tuh jam subuh jam 4 wis tak wasno mbok iki ngulon kemarau tuh ana sing gorengke ana sing anggit munakate jamaah ala garwa kajari ya. Nang cukir nek sing gorengke ono sing bawa pacul ono sing jam 3 pro angkat. Lah nggo Mekah iki jamaah subuh kok budal jam 3 gak manggon. Ngono rek senenge ku ono. Tak ngombe aku. Iki kiai nek kakean rit-ritan iki sampai suarane entek. Iyamene soleh rong rit iki mangen. Para sederek senenge wong ibadah haji Masya Allah mulih bareng budal kemrau wutuk bareng tur wong haji ku senajan budale bareng cuma kadang ceritane ku ya gak padha. Niku ten Mekah temenan budal bareng sak regu ya dadi sitok tapi lakon niku cerita iku lho gak padha. Muga mawon niki kan oleh cerita sing apik-apik. Allahumma amin. Ngoten. Mila haji niku derek wingi diterangaken. Nek memang haji niku haji mabrur iso nyafaati wong telu. Siji tanggane, nomor loro dulure, nomor telu koncone, wong tuane,
Mulane duwe tangga kok oleh kaji mabrur muni alhamdulillah. Lah tangga iku kabeh 40, ngulon 40, ngalor 40, ngidul ya 40, ngetan ya 40. Lah iki diitung ngidul kono 40 omah, ngalor 40 omah. Oh iki oleh barokah Sapawi kabeh nek teko lunga kaji. Mbok lor kepapakan Yai Nawar nggih ya. Mengko rene 40 Yai Nawar ngubetno 40 maneh durung ngidul kenek Jumari ngalor 40 ngidul 40 sak ndurjo iki lho rek dosane katut sepuro kabeh Gusti Allah. Nek sampean iki atine iki ikhlas, sampean melok seneng ana dulur lunga kaji. No gak iso kaji tuwa bolare rek kaji, aku taruh iki bongkok gak kaji. Muga-muga nek kok kono bongkok arek ngono. Wah, iki sing alamat iki wis. Kancane oleh bagian di sepuro dhek dhewe iki melet. Muslane sampai terus teko KBE latan sani duai asrikni duai ka duai ka ya Umar latan sani asrikni duai ka duai ka. Tolong nek sampean ndonga aku katutno kok kono. Mulane anak kula pawi temen aja kathek ya apa nek kok kono aja lali ndongakno dulur-dulur sing teko kabeh. Sampeyan iki katut dijalukno kok kono donga. Sebab makam-makam mustajabah nggon-nggon kok kono iku kontan dijabahi mbek Gusti Allah. Termasuk nggo raudhatun min riyadil jannah. Enten makame Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di mana ten raudhah niki dijaga ketat kalau puisi nek pancen wis bawa. Tahu kula biyen niku sak rombongan. Kate mlebu nang raudhah gak iso. Kula huluk salam nang Kanjeng Nabi, assalamualaikum ya Rasulullah. Wong sak rombongan nggo pinggir kula pada laskar Arab nggo ngarep niki kabeh njaga nggo pentung gak oleh mlebu. Ngeten kula huluk salam. Sallu ala Nabi Muhammad. Jare polisi ini sallu alaihi. Kula jak serakalan wong sak rombongan ya Nabi. Assalamu alaika ya Rasul, salam alaika ya Habib, salam alaika, salawatullah alaika. Weten derek tatak pentunge polisi-polisi ku ditawakbono ambek muni marhab torek haji wong kaji niku sing nglonggol-nglonggol digayepi kongkon ngalih kula dikengken-kengken dalan ambek kon muni ikra haji wonten mbek nandak krungu serakalane wong Indonesia kate nirokno gak iso saking senenge pentunge ditawakbono mbek marhab ikra haji kok torek iku meono dalan rek. Ngoten lho, kok nek mulih torek dalane ditandani lho. Torek iku dalan, ngoten. Akhire iso mlebu kabeh. Ki barokah sholawate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sapa wonge sing ziarah nang makame Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lirkati kaya zirah arikala sugengipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mulane senajan wong sing bolak-balik lunga haji di samping ngamilno elene lunga haji niki kadang-kadang diniati ziarah nang gone Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngoten kula niati ziarah
ngoten. Tahun dhisik kula kiambek kalih bojo kula. Terus kula budal malih mbadali maratuwa kula budal malih mbadali bapak kula. Ngoten niki budal malih. Kate mbadali yainan bapak gak gelem budal dhewe lho ya wis. Iku sawah kulone omah iku guaan. Yainan tak jarno bah budal bah kandak. Lho badali wong tuwek-tuwek sing wis mati-mati badalan gak apa-apa ngono. Tapi nek yainan mung cek meger-meger dibadali gak gelem dodol sawahe bakal mlungkungan gak kaji lah ya wis sing ngono. Para sederek ingkang kula mulyakaken ngeten niki lak guyon ya nggih ambek ngenteni Mbah Yai Husain mangke mbok menawa rawuh kali Mbah Yai Mas Duki nggih. Dene gak rawuh ya beneran sangune tak pek dhewe ngono. Nggih. Kae kalih ngrantos Mbah Yai Mas Duki nggih. Kula terusne ten. Lah wong haji niku rena telu. Siji ana haji niku haji mabrur. Nomor loro ana haji niku haji makbul. Naudzubillah ono haji ku sing nomor telu haji mardud. Sing nomor telu iki grupe kaji begedut ya. Kaji mardud. Lalap baik iki sing ditolak mbek Gusti Allah. Nek wong iki hajine memang haji mabrur laisa lahul jaza illal jannah, jaminane swarga. Contoh tandane ku gampang kok wong haji mabrur. Wong haji mabrur iku tengerane gampang. Dupamakna kaya wong poso jare Kanjeng Nabi. Sapa tandane wong sing riya posone diterima mbek Gusti Allah? Sapa ya pokoke sadurunge poso mbek mari riyaya lakune iki tambah apik, iku tandane posone diterima mbek Gusti Allah. Sahabat matur nang Kanjeng Nabi, sinten Kanjeng Nabi tiyang sing posone diterima Gusti Allah? Wasno ae sapa pokoke wong iku mang tambah apik lakune sadurunge poso mbek mari riyaya iku wong sing posone diterima. Kaji ku yo nek encene kajine mabrur, contoh sadurunge lunga kaji kelakuane apik. Lawuman teko kaji tambah apik, tambah luman. Iku tandane hajine haji mabrur. Sadurunge lunga kaji awusuk jamaah istiqomah, bareng teko kaji tambah istiqomah. Sadurunge dadi kaji nek nang masjid nggo dhuwit 500, bareng wis diceluk abah rek mundhak 1000, tandane mabrur. Stitenono sadurunge lunga kaji ambek wong apik teko kaji tambah andap asor, ambek wong tambah ramah tamah, tambah sumeh ambek wong, tandane kajine kaji mabrur, mundhak kebagusane. Ditenono ae bareng sing nomor loro ana kaji iku kaji makbul. Kaji makbul niku maknane kaji sing diterima mbek Gusti Allah. Sadurunge lunga kaji kelakuane apik, teko kaji pancet apik, neng gak ada peningkatan, biasa-biasa saja. Sadurunge lunga kaji sembahyang 5 waktu tok, teko kaji apa wancet sembahyang 5 waktu tok.
Sadurunge kaji nek nang masjid nggo dhuwit 500 teko kaji masih kalungan serban ya apa anjet mek 500 sadurunge kaji penggawane nongkrong nganggo warung masih diceluk abah ya apa anjet tamak lodong timbang sing gak kaji wong kaji wis kaji makbul diterima mbek Gusti Allah bareng sing nomor 3 iki sing keraweketno iku ono kaji jenenge kaji mardut kaji sing ditolak mbek Gusti Allah lalebay contoh sadurunge kok kaji kelakuane elek teko kaji tambah nemen sadurunge linga kaji sembayange arang-arang bareng teko kaji tambah sugih gak bersembayang belas sadurunge kaji mau medhit teko kaji tambah nyelowirit ngoang serit kecitok gambak silit gak kena didulit barian sop gelem dulit silite wong mlegi niku kongkon seger gak iso baidu minallah wa baidu minan nas wong medhit iku gak ndek kanca delon nek kate rokokan leren tolah marek arek nglumpuk tebal loro rek wong rokokane nang isor barongan kuwatir donyane kalong gak tapek gembul wong iku kaji medhit wonge iku ya gak iso seger masih kaji mbrusit lah ya apa ge tuku klambi ya eman ge tuku kopluk ya eman delon masih kaji nek kaji medhit kupluke lan yeng eman ge tuku kopluk wis putih gak putih kuning gak kuning kaji tahun 80 kupluke bawan cetenge nek takoni bah gak ganti gak dek kenang-kenangan ya kenangan tapi nek klubuk-klubuk ya ganti yo lah sing lawas iku disinggahno ngono carane lho lak nggih sih lho ge nyusul meneh-meneh cek niso lunga kaji maneh ngoten marrotan ba'da marrah wis iso lunga kaji pisan cek kepingin pindho marrotan ba'da marrah wis pindho cek kepingin ping 3 kepingin ping 4 kepingin ping 5 ngoten nek ndonga yasir lana ziyaratal haramain yasir lana ziyaratan Makkah wal Madinah marrotan ba'da marrah ditambahi ngono wi dadi cek ben taun iso lunga kaji aja mek pisan marrotan tok marrotan ba'da marrah mari budal maneh mari budal maneh mari budal maneh dongane kok kono marrotan ba'da marrah ngono carane tak tutuhi iki nggih ben wong kaji niku kula niki sampai diri wong-wong diaranono nasib iku ya pantes diantara nasab wong jenenge nasab wong awak kabeh ngono nisab alah tambah roh yainana ya iku wonge potongane ngono iku ngene kok kate nisab penggaweane kok rengkeh kok nisab nasib tapi marrotan ba'da marrah lho kula dikandhani kali kiai kula biyen niku temenan iki Yai Nawar tak kandhanane iki nek kon kepingin bolak-balik ben taun iso lunga kaji kon lak penggaweanmu ngaji anak nggih Mbah Yai ngene nak nek kon disangoni wong nak temen lumpukno aja dingokno anakmu adalno blek ulang pun 15 tahun tak praktekno temen tak titeni 2 tahun pisan aku lunga kaji 2 tahun pisan kula lunga kaji kok nek disangoni wong teko ngaji nak asale barang apik iki jane rahasia tapi kadung kebrojot balikno nang apik maneh aja dingokno anakmu nak dadi kula nek teko ngaji ngoten masih disangon di amplop gak oleh dibuka
Mulane masuk kula ngen disangoni pawi ya gak tak buka. Cuma aku ya krasa kandel mbek tipis ngene iku roh, masih gak tak buka iku krasa. Tak lebokno blek. Ku nek 2 tahun pisan arek pondok kula celuk. Bukaan blek iki nek cukup nggih kaji, nek gak cukup digawe umroh, nek gak cukup maneh gen dandani pondok. Ngoten tak praktekno temen. Ya sampean kathek takon, anakmu syarat-syarat 8 kon ya gak karang, gak kurung tanah sak tancepe omah, ana pondok cilik mburine omah langgar tinggalane maratuamu. Anakmu 8 sekolah kabeh, kuliah kabeh. Nduk pondok kabeh kok ingone apa? Lho, santri gak kentekan lakon. Gak tapekno sing teko ngaji, teko nyuwuk-nyuwuk ngono. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib wa may yatawakkal 'alallah fa huwa hasbuh innallaha balighu amri qad ja'alallah likulli syai'in qadra. Gondelane santri niku wallahu ghaniyun wa antumul fuqara. Sing sugih Gusti Allah, menungso gak duwe apa-apa. Ngeten tak laksanakno temen. Kula masih ngaji kok gresik, kok ndawar kudanan tengah alas bengi tengah wengi. Mulane kadang dhuwit nggo jero blek iki akeh sing kena dipangan nget. Adi gak kena ditukokno semrotoli mari kudanan nggo jero jas wong gak oleh dideloki. Adi teles-teles dede tak lebokno ngenane dibuka arek-arek wayang nglunasi akeh sing dipangan nget. Ana sing ilang gambare ana sing. Ngene iki yainan tak kabari aku tangono jila ngono. Iya. Ini kata disi yainan itu dulitan. Mumpung akeh wong, ya isin sik gak sida lho ngene. Bareng dibuka temenan derek nggo blek niku. Wis tak genglunasi cukup. Ojo luwehan titik iki gen dandani nerusno ningkat pondok. Wingenane iki mung tak delok aku gurung berangkat meh kate peres maneh bisa. Lho geli sira. Aku lak kuwatir yainan tok ngene iki. Mangga aja muni ngene rek. Niki rahasiane sampean tak jeblosno jane iki mah ya rahasia tapi kadung keprojot. Ngoten. Apa kon kok bentahun iso lunga haji? Kula didhawuhi Mbah Yai ngoten biyen niku. Kula ari kala nderek kali Yarham Al-Mafurah Mbah Ilyas ramane Mbah Yai Husain niku kula didhawuhi pas enten tamu teko Gresik. Wancene budal kula teko Ndurjo iki mek sarungan sualan tok. Rasakno mondok iki nggawa sangu. Ini tak ceritani wong Ndurjo ya roh kabeh ngono-ngono. Lho. Mbuh yainan minggat nang Malang, aku minggat nang Mojokerto semburat ndelek palaran dhewe-dhewe. Cuma ya padha dadi kiyaine lodong. Cuma kene niku yai pleksi yainan niku ngono lha ya. Ati pleksi iku omonge akeh tapi pulsane mek. Tau iki. Siji mbek ape ngene iki siji rek. Ngomong titik ngene serewet wis pulsane ku. Nek yainan niku pleksi hati ya. Iya. Ya lah padha kiyaine sik cah. Lah nggih, cuma ya ana tingkatane HP ta fleksi lho lah ngono sing ngono. Ten. Aku ngene iki sing tak kuwatir kok nek mulih aku dironding lah meng. Para sedherek ingkang kula mulyakaken. Dadak
Yas niku dawuh ngeten. Polane akeh tamu, kula kate nemoni niku gak kopian, gopoh ndelek kupluk oleh nek kupluk putih, mbok kupluke sapa tak gawe. Lah wong sing dimplok meneh jek ndelek dadak Mbah Yai niku dawuh ngeten. Kon kok kuplukan putih nak, pantes kaji nak, kon besok kaji ping bolak-balik iring-iringan ambek Gusmu Kusen nak. Cuma gak ilok nak kon nyalip gurumu. Anek yaimu kusen oleh loro kon kudu oleh siji, yaimu kusen oleh papat kon oleh loro, kudu mburine terus. Mulane kula dhewe nek kapan Mbah Yai kusen niki berangkat kaji, senajan kula wayahe kaji, nggih tetep kula mboten budal teng griya mawon. Mbah Yai ki ngoten nek kon budale gentenan aku sing nggo omah. Mulane taun niki kula budal tiange teng griya. Ngoten. Nate kres temen ngoten nggih balik, Yai balik. Pas petuk ten sukole lho, kon ya budal lunga nggih Yai. Wis aku tak mulih ambek bebekmu. Mantuk sak koper-kopere mboten sida. Gak durusi masih bayare wis gak durus, barangkali gak durus. Mantuk tahun 2003. Mun ten sukole lo nginep sedina wengi lho, ketok kula klebat lho, kon ya lunga nggih. Aku tak mulih nek mantuk saestu. Mantuk. Alasane visane Nyai dereng dugi, tapi disusul pun boten purun. Gak asmune sing budal kondisi oleh engko tak pethuki engko kono ngoten. Alhamdulillah waktu tawaf, alhamdulillah oleh pitung umetan kula kajeng lereng klebat enten Mbah Yai kula tututi, boten nututi. Ngoten, alhamdulillah. Niki derek. Jeneng wong niku wong kaji niku kaya rahasia ilahi sih. Kaya pati nek durung wayahe. Kula niku duwe kanca niku bayare wis ana. Kurang mek sak juta tok. Engko sore penutupan niku lho. Nek encen durung wayahe ya wangel kok. Nawak-nawakno gadekno sepedahe sedina lho gak nek sing gelem gadeni. Mau met sampai kentekan jam penutupan. Akhirnya worong gak sida temen kurang mek sak juta padahal duwe 26 wis ana. Lho, enyek Gusti Allah gurung ngresakno, kok ci angele. Lah kaji niku senajan sampean gak iso lunga kaji, sampean kudu nrimo pawehe Gusti Allah, sebab di hadapan Allah inna akramakum indallahi atqakum. Persis kaya ari kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam natos ndawi dateng Siti Aisyah, ya Aisyah la tanami hatta tahtamilul Quran. Aisyah sampean aja turu dhisik nggih nek sampean durung ngatamno Quran. Sing nomor loro Aisyah la tanami hatta taj'ala katal hajjata wal umrah. Sama aja turu di si Aisyah nek guru nglakoni haji mbek umrah. Bareng sing terakhir Aisyah sama aja turu di si nek durung ndongakno wong mukmin sak donya kok jalukno syafaate para nabi. Padahal ele dawuh ngeten pun dalu. Kanjeng Nabi langsung mantun matur ngoten mapan salat. Memang Kanjeng Nabi istiqomah ben mari sak sampai subuh, ben mari sak sampai subuh. Lah padha mbek sampean nggih. Ben mari sak sampai subuh. Lah napa? Gluntung. Kanjeng Nabi niki istiqomah ben mari sak sampai subuh, eleh sembayang, mulane dengkule Kanjeng Nabi digawe rukuk, gawe sujud sampai kaya dengkule unta, bathuke sampai gosong, sakit geleke digawe sujud, istiqomah ben mari sak sampai subuh. Padha ambek peno ben mari sak sampai subuh istiqomah. Sing gosong gak bathuke motone belek selir sok, sikil diketok plek turu blek. Bareng Kanjeng Nabi sembahyang oleh 2 rakaat salam langsung ditobyok karo Siti Aisyah. Kanthi mular, duh Rasulullah, dos pundi angsal kula nglakoni ngatamaken Quran Rasulullah, empun dalu kula pun ngantuk. Fatabas sama, kemudian Rasulullah guyu mesem. Aisyah, sampean tak kandhani aja turu dhisik nek guru ngatamno Quran.
sampai anak Siti Aisyah nek kate turu aja lali maca qul huwallahu ahad salasan ka'annaki kaya sampean Aisyah turu senggar senggur ket sore sampai esuk lho kaya wong deres Quran 30 juz. Mulane Pak sampean nek kate turu aja lali maca qul huwallahu ahad ping 3 sampean turu senggar senggur ket sore sampai subuh kaya wong deresan kaya wong deres Quran. Apa maneh nang gelem nambah apa-apa ayat-ayat kursi gak hafal dengklik ditoto ke gantine ayat kursi ngene iki tambah mandi malah ngoten iki nek biasa nek ngipi cocokan lampeno kuali terus wong encene gak tau maca nek katene turu malih kuali ae sampean cacak ta. Lah sampean turune ngipine turune sing cocok mek sitok ndil ngipi ngoyo. Mesti jos plenggel. Sampean ngipi ngoyo nisor gedang lilir rolak kopah-kopah temen. Ya mek sitok ndil tok itu nek sing cocok. Bareng sing nomor loro dos pundi Rasulullah angsal kula nglakoni haji kalih umrah pun dalune kaya ngeten kula pun ngantuk. Dadak Kanjeng Nabi matur ngeten Aisyah sampean nek kate turu aja lali maca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar salasan kanaki sampean Aisyah turu senggar senggur kaya haji mbek umrah. Mulane sampean nggih ngono nek kate turu aja lali maca napa derek subhanallah. Lah niki derek mulane bae sampean gak iso kaji pokoke nek kate turu maca subhanallah ping 3 padha wis dene sing sampean duwe rejeki akeh ngene bae wong jare arek iku wingi anu arek pokoknya maca walau ping 3 padha mbek kaji lah timbang ge kaji gitu ku bogolan lah lho siji maneh niku lha iku kan wong gak duwe niku enteng nek sampean rima wagina ginan nafs wong qanaah niku jembar nggih napa nggih. Wong gak duwe niku mlebune swarga iku kacek 500 tahun ambek wong sugih. Dhisik sing gak gablek. Kate mlebu ditakoni malaikat. Wong ndi? Yang durja. Ngene ambek kupluke mau iring ngono. Nang ndi? Ben swarga Gusti. Swargane mbokmu kok jaga. Mandek hari kalau tulis salam hatta idza jauha wa futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha salamun alaikum tibatum fadkhuluha khalidin. Hari kala besok wong-wong kate mlebu swarga dicegat ambek wong malaikat sing bagian jaga lawange swarga. Monggo. Enake dadi kiai ngeten Kiai Yasin oleh rong rit ya padha ae ya apa gitu pernah ya apa ndurjo iki kudange kiai ra mulane aku wis gak ndurjo ngalih golek nggon dhewe timbang royokan mbek Kiai Yasin. Aku nang Mojokerto iki Yai Ndori nang Kalimantan wis ndelok nggon dhewe-dhewe wis mburat wis. Sing penting padha payune ngono. Nggih ya. Ngoten.
hari kalau dicegat malaikat hatta indan jauha wa futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha salamun alaikum tibtum fadkhulu khalidin. Hari kala mlebu ngoten niku derek dicegat mandeg nang ndi ten swarga operasi didelok ketungkak sampai bun-bunan dihisap donyamu wis kok jakati sampun kajimu mabrur nggih didelok kabeh oleh endi kon duwe ngoten dititi periksa terus nek lulus ana lakon 1000 tahun maneh petuk pos maneh takoni maneh wong jenenge malaikat niki sesuai tugase alaiha malaikatun ghiladun syidadul la ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Sing bagian jaga lawangi swarga ya jaga, sing bagian jabut nyawa ya jabut layak sunallah ma amarahum, sing bagian geret srengenge iku ana tugase, sing bagian gawa kerane udan ngoten niku pun enten tugase dhewe-dhewe. Masih sing nyiwer sampai ndrending-ndrending jare Gusti Allah ulir niku rene ngono dolir krocok. Mulane dukun siwer-siwer aja sombong-sombong. Mbok nggen kula enten dukun siwer niku sumbar, mbok nek aku sing nyiwer beres. Ngoten kula melok rewang wong tangga. Dukun Jawa wong sumbar Gusti Allah ya disumbari. Mbok cek sego gurihe ngoten cek terang belang derek ngaturi denge gawene udan ngerawecek. Ket esuk sampai isak gak terang, gang-gangan kadung mateng iwak nubruk, sing bawa gak ana bondo utangan, sing duwe gawe jintel kok pojokan. Ngene iki tak sapa gak tapek semawur. Lah apa cak gak apa-apa Dik mangan-mangan ora rasane atine mesti sancen dobol aku. Ketok mendung peteng udan kercek bukune megreh. Bareng isak tak deleki kae ketemu ya apa jarene kok beres saiki udane kok ngrecek sepurane Dik aku gak kurang-kurang aku nyangga gak kuat tak culno Dik jare. Iki kodok dan kodare Allah ngono-ngono iku ya ana sing merentah ana sing jaga kodok kodarnya Allah sekali diminta kadang dituruti Allah tapi nek Allah ngersakno ngrojok ya kate lapo kine lulus. Bareng nesuwene maneh ana wong gak duwe ibadahe temen. Kate nang swarga mandeg dicegat malaikat, wong ndi? Durja. Ngeten mek kupuke mau iring kalunge disangkluk. Nang ndi? Ten swarga. Mandeg. Ayo donyamu dicegat. Wis kok jakat sing pundi? Kok niku gak tau jakat mboten wong kula tambah angsal kok jarana. Gak tau jakat tambah oleh jakat. Akhirnya malaikat niki sembayang nggih sembayang kusuk kirangan. Jare malaikat gak ngatur raimu mlebu-mlebu jarene. Ngeten mek kalungan sarung gendoleng rokoke sak lengen. Takon nang dicak swarga Dik donya sora kok jarene. Enak rek. Mulane sampai matine mautul fuqara. Rohatun mateke wong gak gablek iku istirahat. Mereman yoga bon-bonan gak nyaur turu nglengger kuburan kau ono sing ngurus lah nggih enak. Tapi nek sampean iso konaah ngoten nek sampean rimo pawehing Gusti Allah sing dituntut kaji-kaji iku nisab
Inna awwala baiti wudi'a lin-nasi lalladzi bi Bakkata mubaraka wa hudal lil alamin fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim faman takhalahu kana amina walillahi 'alan nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila wa man kafara fa innallaha ghaniyun 'anil 'alamin. Biasa Syekh Muhammad Al-Hudayfi nek ngimami kok masjid Madinah niku tunggale sing kula waca wau persis fotokopine. Lagune niku nggawe model lagu alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Masih sing makmum ya seneng rek, masih suwe nek sing imami enak ya betah, gak enak tuwa malah biasa sing cerongoan ambek mbik jane sing gak enak. Dan kula enten wong gak enak adan meneh digenti mokong gak tek-tekan lapo gak oleh jarene wong jane gak enak aku ya enten ngoten niku nggih ya tapi ya babah ngoten biasa sing ngakas tunggale takbiran kan kula entah niki riyo sing ngakas takbiran malah sing gak poso ta wasna suwengi nyatet takbiran tak lirik sing nabu jidor iku ya gak poso sing takbiran iku ya melok gak poso pisan tak jarno lodong wis pira-pira wis gak poso gak takbiran elek takbiran keliru pisan Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah Allahu akbar lamat tiba ilba ojo ndawakno lafaz bar tiyan ndak Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah wallahu akbar Allahu akbar walillahil hamd. Tinggal talbiyah wau diwaca kaji Nabi labbaik iku lak ya jane nek diwaca nek iku ono sih ayo nek ana gaene ngono tapi ya gak apa-apa niate muruki pawi kok gak keliru ya padha wong takbiran nganggur-nganggur gak riya takbiran digendeng-gendengno wong lha nggih ya wong mulutan dadakno speaker dicekel Allahu akbar Allah galekno randu arek ngene ku lho ngoten iki ati sakjane ya kudu dibaca pada waktunya adapun gak ada waktu tapi ada tujuan tertentu ngoten ilang ngilingno pawi kok nek gak keliru boten ngene bulet kok labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika lak labbaik innal hamda wa ni'mata lakal mulk la syarika nek gak iso ya tetir lama-lama tambah baik lama-lama tambah baik ngoten mawon kok sing penting mulih mang mabrur lama-lama tambah baik iku mabrur bapak ta donga sak candak-candake lama-lama tambah baik gak bisa ibu pawi ku sambatan kali kula yai jeneng murid kula gak iso ndonga gak iso balah ya wis kadek mikir iku sing penting lama-lama tambah baik wong kaji gak ditutut wong pinter pirang sing pinter gak kaji yon lah nek pawi mbek yainan ya pinter yainan sih ngono lho lah apa sih ibu-ibu ngono wis sak candak-candak pokoke robana ngono lah ya wis ngoten pun iki derek meneh iki ya ana maneh seri ketiga nah ten ngene ya Yasin mriko muga-muga meneh kula nggih saged ka ono udur nggih ten dadi 3 dina digelep kok yai muni nduk mawon gak apa-apa ya sepumpung mulih nggih. Nah, ngene iki seneng kula napa petuk kanca-kanca dulur-dulur ngene iki seneng tak wasna siji-sijine. Kanca ngarit ya ana, kanca iku. Pun sak menten mawon derek nggih. Muga-muga nggih disambung malih tembus gedhik kalau barokah fid dunya wal akhirah.
kirang langkunge kula nyuwunaken pangampunten. Akhirul kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.